wilujeng dalu Mbak Sinta. Nggih, sugeng dalu Byong Cange. Nggih, wilujeng dalu Mbak Lucy. Nggih, wilujeng dalu Mbak Cange, Mbak Limbo. Iya, ada tetembungan tak kenal maka tak sayang. Nama lengkapnya sinten ayo satu-satu. Yo satu-satu. Siapa sih? Siapa dulu ini? Ya, yang sana dulu. Oh ya. Nggih, tepangaken nami kula Sinta Widya Palupi. Ya, Sinta Widya Palupi. Iya, betul. Sekarang sekolah atau kuliah di Sinta Widya Palupi? Kuliah Mas Akbar. Kuliah pun datang pundi Horok? Horok iya apa, Mas? Horok iya apa, Mas? Ya ben kaya wong-wong kulon lah. Horok. Nggih. Ten Unesa rek. Oh. Iya. Iya, Unesa mengambil prodi Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Bahasa dan Sastra Jawa. Jawa, nggih. Semester pinten, Dik? Semester 6. Semester 6. Nggih. Lah sakniki iso sing jejere nama lengkape sinten? Ya. Lah. Nggih, nami kula Lucy. Lucy nama lengkap. Lucy Sariningsih. Weh. Lucy. Apa to, Mas? Jenenge Lucy. Lucy Sariningsih. Nggih. Kuliah napa sekolah? Pun lulus alhamdulillah. Oh, pun lulus. Pun wisuda berarti nggih. Dereng. Oktober niki. Amin, ndang lulus ya Mbak Lucy ya. Wah, jane ndelok wong loro iki jan kaya Upin Ipin. Ya, kita memang Upin Ipin ya Mbak Sinta. Meme Susanti. Oh iya, Meme Susanti kok Upin Ipin lanang-lanang iki wedok-wedok. Oh iya, Iki nek menika wonten pamundutan caping gunung kula ngersakaken iki kersane dijenglengaken. Lah sing jenggleng tak golekne kanca. Oke. Sing ganteng, Mas. Sing ganteng, Mas. Iya, iya. Mas Robert Vector tak aturi Iya. munggah ana ing pepanggungan. Robert Vector diunggahne nganggo serampat ki artis saka Eropa. Iki, Oh, iya. iki bisa memimpin kita ya, Mas? Bisa? Bisa memimpin kita ya? Oh, bisa itu. Menuntun ke jalan yang baik. Wong wi rencana malah arepe dienggo tumbal Peggy Lestari. Monggo Mas Victor munggah sik serampatno cah ya. Cilik nganggo klambi emas malah kaya madu mangsa lho. Saiki iki genti perkenalan. Bener to jenengmu Robert Vector? Oh, boyo jeneng kok dhuwur men lho. Lah sinten lho asmane ben priyayi Peggy Lestari kene tertarik sapa ngeruh karo Bapak GM sok dienggo patung selamat datang Peggy Lestari? Arca. Terus kok dipatung ngene. Nama lengkapnya sinten Mas e? Nggih, Pak, Bu, ngaturaken wilujeng dalu. Delek pitepangan nami kula pun Victor Zevdian. Alah, Dek, apik men jenenge. Asine Victor apa sapa? Zevdian. Zevdian ya? Heeh. KTP-mu kuwi ya Mas ya? Astu asli. Oh. Biyen piye Mas? Sejarahmu lahir ngono iki piye? Kok ora didelep neneh karo bapakmu?
Iki ya jeru rumasane. Yo gak mesti biyen ibumu ki ceritane nyidam apa? Sepengetahuanmu mbok menawa diceritani karo bapak ibumu. Nek Dik Sinta biyen ibuke ya pesinden. Nggih. Tak takon karo Bu Parsinem niku ibuke Dik Sinta. Bu Parsinem. Dalem Pas bobot Sinta niku jenengan nyidam napa? nyidam napa nggih? Nyidam mik. Nyidam mik. Hah? Mula dadi anak dadi pesinden mergo nyidame nyidam mik. Mike tur ora enek kabele wira. Oh, wireless. Wireless. Oh, wireless. Terus ledelok mike mutah. Lho. Ya apa lho? Mik. Kaya mik. Lagi dados niku. Ya iya no. Nek Mas Victor apa nyidam apa biyen ibuke? Nek kula nyun sewu, ibu kula nika lak anu tenaga kerja wanita. Oh TKW kerja di luar negeri. Nggih no. Oh ning di Mas Saudi Arabia? Aduh aman lho. Wonten Sydney niku lho Mas. Sydney. Sydney ki apane Patian Rawa? Alas Sragen niku lho. Sine. Sragen Oh gedene. Sydney. Heeh. Wonten Sydney no. Nyidam apa? Nyidam wah sok ben anakku iso kaya wong kene. Heeh. Gede dhuwur putih. Paling gae ngono. Lah kok dadine sak ciduk dawet. Bareng mulih kok walah Nyapa susut. susut. Wah. Ning asline aku lahir lho Mas. Heeh. Dhuwurku 2 meter. Oh iya iya. Yo normal Mas. Normal. Normal. Oh, lah kok terus susut? Bapakku isin Mas. Oh. Iki anak pot ondo kok dhuwur. Akhirnya diketok. Oh, diketok. Lah kok kebacut? Heeh. Ya dadine semene to ya. Nganti seprene. Nganti semene Mas. Ora apa-apa ya Ora apa-apa, disyukuri. disyukuri, Mas. Tekonono Mbak Lucy wi menempuh sekolah apa Mbak Lucy? Mbak Lus. Sekolah kelas berapa gitu loh. Kelas berapa? Ayo tebakan. Anu iki apa ya kelas PAUD. TK 0 besar apa kecil? Apa kelakon nguntal gurune sakmene iki lho. SLB. Lah Loh, malah apik kuwi. Loh. Ora yo. Kuliah, Mas. Nah, kuliah. Oh, sudah kuliah. Sudah, oh. Di mana? Ayo neng di. UNESA. Bukan. UNER. Bukan. UGM. Bukan. Lah ndi Mas Victor? Ngendi? Isi Surakarta. Isi Surakarta berarti sama dengan Mbak Lucy sama dengan Mbak Tata dong. Betul. Isi Surakarta. Jurusannya karawitan. Bukan. Tari. Dudu. Lah apa Musik. jurusanmu? Etno. Musik. Bukan. Apa teater. jurusanmu apa? Iso mesin nih lho. Terus jurusanmu apa? Pedalangan. Pedalangan. Dalangi sak kowe ora kotake kotak jajan. Kok tak amal. Ben ku tak amal. Ngisore kok kei bantal ora nek dalan? Hah? Ngisore tok kei bantal ora nek dalan? Ben go meja Oh, bareng. meja. Delokan iki lho. Gede. Mas Victor. Napa, Mbak? Sampeyan bar nari bar omong-omongan delokan iki lho. Nyapa? Mbak Raras. Heeh. Mbak Raras iki ngebuk wetenge Nyapa? turun anak putu. Ojo, Mbak, ojo. Paling ora lucune kaya aku. Wadah. Yeleh. Lucune kok ngendi? Imute ya. Teh gemes kene. Ayo, guyan karo mlaku bawani caping gunung. Oke, no. Nah, siapa Yo, dulu? siapa sih? Mbak Lucy dulu aja. Kok Iki arep arep anu jegleng. kok ya wis nyedak-nyedak lho. Aku wis kadung jamu ket sore. Alah. Jamu apa ngono lho. Paling umil kuat Weh, jamu. ngawur rek, paling gak ya kaya liyane ya ndok. Ndap. Ndok cecak. Cindokmu dhewe. Ayo, Mbak Lucy. Mbak Lus. Ben digenjleng Mas Victor Robert. Heeh. Guyu ae. Saben bengi. Nyapa? Wis pantes lho, Tor. Nyapa? Iki kok sik urung malah jengleng aja ngono kuwi yang malah Aku ki ngekek. siap. Lah, urung. Ibu bapak-bapak malah ngekek. Lah yo lho. gamelane urung ngawah-ngawahi lho, kendange urung Kok wis ngawahan. ngene Kok lho. iso ngene malah koyo kethek ketulup. Ya paling ora ke siap siaga ben ora kaget. Betul. Tetep fokus. Ah, iya, fokus. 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 Tanjak tari ini. Terus. Nyawa. Apa wi? Wedhe.
Sing hati-hati to, Tor. Ora sah ngono kuwi, pancene ya wis ayu ngene iki. Heh, Kowe nemeni aku mergo aku ngopo? yo ayu kok. Lah ya ayu to. Tapi aku salut lho Mbak Lucy. Nggih. Piye mung nek joget ulat-ulate piye ulat-ulat. Oh iya. Iya. Sik drijimu ngene no. Wijane driji po jae. Ketawa ngece ya. Tapi Jatahe kene kene iki ya dadi anu bintang tamune. binatang. Bintang tamu. Bintang tamu binatang. Yuk, Dik Sinta gantian, yuk. Nih. Urung. Yo, ape Wes aku susu nyosor. semangat. Wedi aku malahan. Alah ra nyatek kok ya. Aku jinak. Terus. Yen memajang mongkaro janur kuning Sik to. Sik, apa? kowe arep genjrenge dadak atret mundur sik lho. Yo ancang-ancang to Mas Oh, ben ancang-ancang. dipaske sik. Sing apik emang pas melo Dik Sinta arep nembang terus mbok jengleng meng lho. Iso karo ditepuki bokonge iki lho. Anu, Kayak Mas. ngudang cah cilik. Ager. Munine Kok ra muni to? memang pempes wis bek, Mas. Pada kita bayi. Ya mene pempesan. Pesan barang. Sik to coba pisan kasih. Sing terakhir. Yen memajang mongkaro janur kuning Lho, atret sik to. Arek ngono kuwi suarane. Apa kena balung tor kok mak prok e. Ketoke saking tipismu ya. ngono. Ora maksudnya Ya ora dijenggleng sing beduk Nek lho ngene yo. ra sumbut nek mau ancang-ancang karo rene iki ra sumbut. ketoke kok kecer pas ngene mau to. Oh, Dadi ra tenagane. Jajal sing kene yo. Terus nambah Lucy jajal. Yo ngono lho. Kendange rong ngene kok ngene sik. Wis yoga jane iki. Kowe polahmu nyapa koyo arep tinju ae. Siap-siap kok. Terus. Kapan wae watan guna Mubeng. Elah. Ya Allah. Tak gentung. Jajal. Jajal nih. Tapi ngono. Jajal nih Dik Sinta jajal. Ya. Ora muni. Atos men. Jajal kene. Ya. Penak. Jajal nih. Kok malah digo futsal Lha iki? so digo poli. Balekke. Aja dibalekne blangkone malah koyo. Nah, Kayak sapa? kayak Buta Dewa. Kok ro Punta Dewa barang. Kok iso lho? Piye suarane Punta Dewa piye? Jliteng kacangku. Tak kira jeliteng lakangku. Aja saru ra. Saru, seneng kok aku. Terus wayahe sapa? Eh? Ayo, wayahe sinten wau? kula. Nggih, Kapan wae watan gunung Oh, ramuni to. Suwe-suwe kok lara ya, Mas. Gaya. Mau peneratos e. Gayane lara tekmu iki sepiro? Weh. Ngece. Paling ora nek wonge sakmene iki gone sampean cepolo lho. Sakmene iki. Masa sakmono kuwi? Berarti ya kuat.
Wah, yo suwe. Tumpangi kerambil kuat. Oh, Kerambil parutan oh, maksudnya. alah. Yo ora kuat. Ayo, wayahe sapa? Nenek. Wah, nek iki muni ya, Tor. Kuning. Upama gejleng kaya Bu Parsinem sinden pojok dhewe paling kuat. Gelem ora? Dijajal. Dijajal sik. Sik coba ya. Heeh. Amin. Dung. Piye rasane? Nah, piye? Iki rodok penak. Oh, rada penak. Ning rodok gembuk piye ngono lho. Sing gembuk apane? Kaya Lancang Bu Parsinem. Jenengan ngastomik, Bu. Kok iso Ayo, dilokne Bu. gembuk. Lawan, Bu. Nah, iki lho, Bu. Kok iso dilokne gembuk iki lho. Ngono. Apaku sing gembuk? Soko. Ngomong ayo. Wis sinden senior lho we. Ayo. anu maksudnya Tak gendong tak gua. Kono nang klatan kono. padake apa juga maksudnya jenengan iku gembuk kaya tahu. Oh, panganan cara panganan tahu. Tahu mulo lek dijegleng mak jleng mendal ngono kuwi. Oh. Terus iso mak jleng. Berarti enak ngono ya. Enak, aku tanduk. Ya ta? Iso mendal kok jan mengandung Gurih pil. ya rasane gurih. Wah lagi yo padha ae. Iso Bupar iso nyauri gurih ya. Gurih, ya. Aku fek polos ya. Yo dilajengaken. Milih sing ayu we. Kurang ajar. Milih sing ayu we. Alah nyoba sithik ae lho. Kok yo ndak kelong ae. Kaget iku. Kaget lho, Kayak Mas. modelnya kayak ketekan pagebluk. Oh alah. Sopat gebluk. Bagus sih kaya Sukasrana ngene kok. Ya padha. Kakang Adli. Piye ternyata suarane Sukasrana piye? Akang Adli. Ya wis ngono Aku kuwi. akang lu akang. Mas Victor, tak Nggih. kok sampean ki wis duwe yang urung? Hah? Wis duwe yang urung? Wis Wis duwe duwe pacar urung? Pacar urung. Burung. Urung. Kira-kira kriteria Tenan, kriteriamu kayak ngapa? Kriteriamu dari semua banyaknya penonton iki, menawa enek sing naksir. Yo paling ora ki nek kaya aku yo. Heeh. Cita-citane mesti sing dhuwur. Ya, cita-citane. Ngen sewu lho. Heeh. Paling ora yo kaya Ndi? Biyen pandai didalang. Oh, kayak Mbak Raras. Kaya Mbak Raras ngene iki. Seleramu ngene Seleramu iki. iki. Elah jos tenan iki ya. Enggak gua kowe. Apa ora nganggo anu sangga meja wakmu iku? Ora Mas Bojomu Demben iki. tak sembung pipa paralon. Entah rekasane. Lanjut, yuk. Panas Dah, jangan kaya lintah. Ting gremet. Lah kowe pengen bawa ora? Ora aku. Ora. Lah jare kowe dalang ora suaramu kaya ngapa? Oh iya jare jurusan pedalangan. Jare jurusan pedalangan. Pedalangan iki iso nyuwara. Yo iso apa masuk dalang kok bisu lho. Lah ya mesti iso suluk apa bawa. Heeh, sula apa bawa apa Lah ket mau ngapa? iki nek ora ngomongi go apa lho San. Maksudnya suluk. Suluk. Kok jajal apa? bar iki ya, bar caping gunung ya. Bar caping gunung tak tese Mas Victor. Pesen. Ya. Sisan leh mikir. Ya. Sombong. Ya. Eleh. Terus ya. Panas sudan aling-aling cap
Dhisik Sinta. Iya. Bisa mau buka lawang bareng. Ora wis ora. Wis ora. Ya tibane ya. Katosen. Ngenyek sin. Tak sogok ning ngono. Wah syukur. Gedang yo. Lagi iki lho. Kowe korok nyogok. Terus iya, dilanjut ya. Dilanjut. Tak golekne sing kriteriamu. Ah iki lho sing sawet kowe apa sapa iki? Bu Parsinem. Dulu. Aku malah Mbak Raras. Iya. Sing di to wonge. Ya iki no pojok niki no. Kok kuwi? Sepatane cah ben digandeng karo didekne. Heeh, yuk. Hey. Disapa Mbak Raras. Ngaturaken wilujeng dalu Mbak. Iya, Alah kaya ngono. Enggak, kamu bukan tenang aja. Sini agak dekat. Jadi kriteriamu Mbak Raras. Ya wis ngene iki lho. Iya, ini kayak bapak saya ya. Tapi enggak gini. Sok kaya pakem lho. Iya. Tapi enggak boncal kayak gini. Heeh, encen aku bapak-bapak bonsai ora apa-apa to. Nek Mbak Raras ki bapaknya Pak Sun Gondrong. Nek itu karo Pektor itu Sun Gokong. Monyet. Lah wis kaya pitkai. Iya, agak sini. Gimana? Ini enggak apa-apa ya Mas Akbar, aman ya? Oh, aman itu. Enggak bahaya ya? Nek sampean tertarik toh? Iya. Nek pengen tertarik, niku saged sirah diketok dadi gantungan kunci. Oh, gitu ya. Masane miniatur wis to, Mbak. Sini agak deket sini. Aku ora bakal nyokot sampean. Aku go dilat. Ya. Jangan gitu. Mbak Rara, selamat malam. Selamat malam Mas Akbar. Ya, lama tidak jumpa. Ini ada pamundutan. Iya. Apa? Sampean milih sambal kemangi atau lali janjine? Nah, mangga. Kalau sambal kemangi yang nari juga Mas Victor ini. Iya dong. Iya. Enake ya kuwi Mbak terima no. Terima no. Alah kok Bentuknya kok penak. gitu ya, unik gitu jenengan. Wis gonon mulih nek unik aku. Pasrah aku nek ngene iki. Kayak gayah mutar. Ora. Kayak emotikon pentol lho, Mbak ya. Lah adem rai saya hilang. Nyapa? Enggak, maksudnya dia hilang gitu loh. Rumah sana aku memuai ngene. Lali janjine bisa, Mbak? Lali janjine mau lali janjine terus kok dibawani karo Mas Victor. Iya. Nah, digandrung. Wah, bawa ya, gandrung ya. Gandrung. Bawane sembarang pelok 6. Dihidupkan suasana panggung. Jangan guyang-guyu tak tua pok ini nembang aja. Iya yo galak kan. Ayo nembang aja. Malam pertama kaya apa terusan ngene iki. Lho, kok iso bayangne malam pertama. Enggak, aku bojo sing ngene iki lho. Ayo dak cepot, wen lho. Ya aku digandrung. Gini loh Mas yang mesra gitu loh aku jadi. Nah. Lah ngono lho Iya. dipangku. Kayak wong kaya-kaya aneh. Piye to ra iso. Ya. Gak bisa ditekok ya? Bisa. Aku pengen duduk di situmu. Hei! Kok iso malah begagah Lah itu? jare pengen duduk di situ. Oh, anu pangku to. Iya dia yang sini. Ya kabeh kuwi mawa rambatan. Gitu. Iso to kene. Iya. Kita terus piye ning gawe. Wong sitok ki liar banget ya. Lah gawe rumangsane kaya apa ae. Lah wanita fokusnya di situ loh Mas. Alah aku tak papke wis. Modele kok penasaran banget. Dewi aku dah. Ya aku njaluk WA-mu. Nah aku WA-mu lebokno WA-ku. Iya. Terus ya. Kangenku tanpa umpama. Tangannya diambung. Yuk. Muah. Among sliramu wah kang dadi telenge ngati. Aku sing nyuwara ki dabing. Dabing aku sing nyuwara awakmu sing gerak-gerak lambe. Oke. Oh iya. Wong ayu katresnanku. Pancen ing donya iki ora ana wong wadon ayu kejaba mung sliramu wong ayu Raras. Tuh. Enak ibu-ibu gak sopan. Gak sopan we, gak sopan. Jaluk amuro. Diraup. Iki ngene panjang gak boleh. Gak boleh kowe ngremene. Apa temen liya aku raup?
Lah kok nek kelet piye? Ya, dilani. Zani. Ya kok nek garing lak klontok dhewe. Ya. Adi. Terus. Mong. Pos suwenggon kula kok wis dadi. Loh, iya toh. Tekan ndi? Mong sliram. Oh. Mong sliramu kang dadi telenge ngati. Pos lawas sanggonku nunggu. Endi kene? Gone ndi? Mong tansah. Yo golek petengan yo. Bisa tekok gone ngendi lho. Lah mung cuwilik lho. Buaya ayo golek petengan diladeni tenan lo Mbak Raras dadene gantungan kunci. Tak ana api kendal gandul. Hei. Iki Mbak Raras e ngono. Gantungan kunci lho, Mas. Iya, Bang Bayu. Iso Bang Bayu. Enggak Mas, bercanda ya sayang. Bercanda sayang. Dicup-cup. Iya, aku sayang kok sama kamu. Alah anake sapa? Anake Pake. Besok dadi apa? Dadi malih. Hei. Mantri Ayo, suntik. mantri suntik. Nyuntik sapa? Bojomu. Hei. Rong rabi kok bojoku. Ya bojone sapa kono sing ngaku? Terus. Mung tansah ngleledo. Ndi to, Mas? Kene lho angel men rek. Lho. Ngono ngengkel. Abot ram. Ora abot ya awakmu sing. Iya. Lah wong lagi dikonone lho wis. Iya ya. Lah wong pupune nggur sak tebu lho. Amin. Wah jan abot bae. Tak kira nek wenteng iso maplek. Sampeyan iki aja dijelu. Piye? Ya alon-alon dipenake ngono kok. Lah aku ndak kuat. Pelan-pelan ya. Oh, iya. Kene. Piye? Kene. Aku kan piye? Sing kene Kene. rodok piye ngono kene. Ya. Mau perius sing kene to, Mas? Iya, iki lho penak kene wis to, manut to. Oh diwarai kok. Gedhe gayane. Terus. Ngeli ngono. Ya dinglek sinden. Rasa cerewet tak pangan tenan lho kowe. Iya ya aja kereng-kereng to. Aja kereng karo bojone kok kereng kok. Ngeli ngono. Iya kok. Rikolok. Iya. Rikolok. Gak menak, Mas. Ahmed. Pas. Nyapa? Tane jeding sik ya. Nyapa kok golek jeding iki lho? Taleni sik tak taleni nggono. Padake opo talene? Pitane dikasih pita. Yo, Aku kaya agak iso bayar. talene dikeki pita sesuk tak jajal iki sesuk. Gonku kaya apa jajal. Kaya lemper. Terus. Sliramu nate ngendika Bareng ya berdua tresno lahir terus sing batin. Yuk. tresno lahir terus bisa babi lho. Batin. Batin. Yo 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 yo. Babi. Terusna ya. Tresno lahir terus sing Roko. Vektor budaya. Mujaranan ana sing disasar kuwi ya. Neh, maleh nggih Pak Bu nggih. Maleh. Iya Mas. Kok Yo.
Jaranane. Dadi Mas, dadi. Ditakoni Mbak Raras ditakoni. Assalamualaikum, Mbah. Duh, Ditakoni. nyuwune napa? Hah? Duh, iki lanang apa wedok iki? Oh banci demite. Oh, Banji. Namine sinten, Jeh, Mbah? asmane sinten, Mbah? Aku ngatemi. Oh, Katemi. Iya Katemi. Oh, nggih. Madosi sinten? Mata sedalange. Oh, Mas Akbar. Wonten menapa? Tempen kurang 50, Mas. Iya? Apa, Mas? Kurang 50 sampeyan apa? Kurang 50. Heeh. Aku tau ngebosi kowe ning ndi to, Tor? Tahun traktir kowe ning ndi? Alah masalah itu, Mas. Pas awake dhewe dolan ning ndi? Nang guyangan. Hei! Kowe mengelek-elek citra bae kowe. Model ngabar ning guyangan. Alah tempen golek sing murah jare yo tak golekke to, Mas. Dolang ngabar kok guyangan, kandangan. Oh lho. Medal nggih, Mbah nggih. Mesane Victor nggih. Nyuwune napa kalian Disarati dalange? apa, Mbah? Disarati napa? Napa mie susu. Duh, Hei! tak tukokne maksude ndek kono lho, mie banyu. Mie banyu, di mie, Mie Mbak. banyu, Mas. Mie banyu. Banyu napa niki? Ya banyu putih no, mosok banyu aki. Ayo, heeh. Nyuwun banyu, Mas. Nggih, jenengan. Mie nggih, Mas nggih. Ya lah rupane mesane bot-bote golek dhuwit lho. Loh, Aku ane lho. jare banci. Mari, Mas. Wes mari perung. Mari. Lho. Oh, urung. Ditakoni, nyuwun apa ne, Mbak? Nyuwun apa meneh, Mbah? Jaluk duit. Nyuwun sinten? Njaluk sapa? Panitia. Apa enak demit to ngerti duit iki lho. Lah aku rene mau yo ngebis lho, Mas. Wah, gila. Mudun. Wis ora percaya iki karo Asta Brata. Langsung dijual lho. Wes, mari waras. Demit iblis iki. Nyapa neh. Banyu wis duit wis. Nyapa neh. Nyapa. Kurang. Langkai. Dilangkai sapa Bu Parsinem? Weh. Sapa? Langkai aku. Njaluk apa? Nyuwun kula langkai lho, Mas. Ya dilangkai to. Aduh. Mripate merem. Wah, nek ra merem ben aku ae. Wes, waras. Waras. Ora krasa jare. Iki jane demit Demit tukang? apa-apa. Wes, waras. Wis waras, Mas. Wes. Wes entuk dhuwit piro, Mang? Piro? Dihitung. Piro, Mas? Iki apa? Duit to. Hah? Duit piro kuwi dihitung? Sik to nyapa aku duit-duit. Lah memang dadi demite disarati kuwi. Iki. Piro kuwi? 1, loro, Heeh. 3, Heeh. 4, Oke, men, Mas. Lah nggur mbok olah alik 200. 200. Berarti mengko rasa nampa kok aku. Lah wis dari panitia sudah. Kurang piro, Mas? Sampeyan matur kurang piro ngono lho. Pak, kurang 1,5 juta. Hei! Ngawur wes, Betul, Bapak. Biar. Biar mata depan nuwun Mas Akbar. Oke, duduk dulu Mbak Raras. Nggih. Salim sik karo Mbak Raras. Heeh. Ngalah. Wah. Dritis. Wes duduk dulu Mas Victor. Nggih, mata depan Mas Akbar. Dilanjut. Jan.